Ceceknya ngaluhur dasar gagak warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja Kanyapala Ratu Bontaput tamaning atung Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro Yayi Kencaka Rupa kula wonten pangandika dawuh cengandika Kakang Mas Rupa Kenca Yayi Rajamala ladala Kakang Mas Rupa Kenca Kakang Mas ingkang rayipun Rajamala nungsung werta Kakang Mas jumadung dawuh timbalanipun Kakang Mas Rupa Kenca mike nyetrum Kakang Mas ya Yayi Rajamala ya hainuk nggih Kakang Mas Yayi Rajamala wonten timbalan wektu dina iki ditata samapta ing gati sawega ing diri saperlawake dhewe budal sira Yayi Rajamala ora suwe meneh
wis tumapak dina Selasa kliwon utawa anggara kasih barengipun Kakang Mas Rupa Kinjaka kados pundi ditata awake ditata ragane ditata lahir batine Yayi merga kowe bakal nemoni mungsuh sing sak babak sartane sak traju kelan kadigdayanmu latala mboten wedhos Kakang Mas wedhos iki apa ajre wah ajros utawi wedhos utawi wedi kula ora wedi ndi jago saka kasepuhan tanding iki jago saka Kasenopati wis ora sakokan gunem sing tanpa guna bakune Yayi Kincaka Rupa wonten pangandikan dawuh paduka Kang Mas Rupa Kincaka wektu dina iki budhal tata-tata samapta ing gati sawega ing diri Yayi Rajamala wonten dawuh budhal nyuwun pamit macal masilan Kakang Mas Sita ingkang rayipun Utara cumadung dawuh Kakang Mas ingkang rayipun Warasangka cumadung dawuh Kakang Mas Utara wonten timbalan Warasangka wonten timbalan tata-tata samapta ing gati sawega ing diri wektu dina iki negara Wirata bakal duwe gawe gedhen merga anggone paman Rajamala adreng anake adon-adon menungso wektu dina iki pun Kakang wis kepareng entuk wujude jago wiring kuning ya kuwi bocah saka dusun Perjagalan sing aran Jagala Bilawa lajeng kepareng paduka Kakang Mas Seta animbali dumateng ingkang rayi menika di wonten timbalan kepiye wae negara Wirata kuwi bumi wutah getihmu bumi wutah getih awake dhewe parengipun awake dhewe kudu tata-tata nyengkuyung kelawan lakune Jagal Bilawa nggone ya kuwi bakal tanding campuh adu-adu sing balung uleting kulit kelawan paman Rajamala parengipun kados pundi nembang tenganipun Wadyabala kabeh para Wadyabala sartane kabeh para prajurit Wirata dikandeli anggone ngrondani kahanan praja negara Wirata merga nggone paman Rajamala nganake adon-adon menungsa nggone tanding yuda kelawan Jagal Bilawa iki mesti wae akeh wong sing ora seneng kelawan nata ing Wirata ya Rama Prabu Durgandana ingkang tansah golek pengapesan ning Raja Negara Wirata
Menengaten sak mangke kula kedah bidalaken sanjane para prajurit. Iya, ora ketang sambung obon colok lintang. Tumuli mangkata dina iki Yayu Tara. Mundur Sang Arkyana Patih. Undanging Prawadyabala samya saweka. Umyong swaraning bendhe beri Bupara Kurnangga lawan Pasar tambur yang suling pepandhen taludak bandera mewah kakandha mawarna Pindha Jaladiyan Asri kawuryan greg-greg swaraning kutha waneng remagal anyel gandera ana bekaraku milar kusuma tali mulajan cota cinceng pangrehing turangga kutawastan kang samaran kabeh kena kapurba mung cir mung cir yaksa temahan ngurut saking pananggilan golong kegolongan bubar kang samya ningali untaping Prawadyabala saking negaring Wirata panenggesang Raden Utara ingkang mandhegani tata gelar waris. Nah iku semanten manjing ngajengan piyambak Sang Raden Utara nabuh bendhe beri munya mangungkung. Iwang kacang prawara kuswa makura gumiwang gagatari Sita
Wah. Ngawur. Anakku lanang Seta wonten timbalan kadhawuh paman wila jagat dewa Bathara ana wong gagah piteksa godhek wong Simbarjaja ning mburimu ngadeg jenggureng apa kuwi Jagosa Kasepuhan oh ladala Seta kowe golek jage kok ya pinter timen kowe goleke jago sing pas padha karo pamanmu gondronge padha Seta kuwi to jagone Paman Rupa Kenca kalian Paman Rajamala inggih paman menika sawung saking Kasepuhan menika pun Jagal Bilawa Jagal Bilawa iya wah Jagal Bilawa sajake mung anak tukang jagal iki Paman Rajamala inggih nanging kula nuwun sewu sinaosa Jagal Bilawa menika putra saking Pejagalan lare saking dusun Pejagalan nanging sampun ngantos ngiyas dhumateng kridanipun miwah kadigdayanipun Jagal Bilawa wis kedo mikir wah aku wis arep tenju duminggan kono estae do dibaleni Balawa kuwi do tak ingel-ingele kuandane Balawa Yayi Rajamala sing tetek mawon Kakang Mas mboten tetek sabab napa wong suwe ra tau adus semprot nganggo desinfektan mudhar kabeh kuman pun kula aturi swingkir kemawon Kakang Mas ngati-ati ngati-ati ayo nggih Mas sing tetek Balawa yo oh Kanjeng langit kelap-kelap kalaton lir genjang sang alis risang mawe kandru sabaran kadulu wukir moyak mayik saking tias balewara kowe sing aran Jagal Bilawa wah Raden Rajamala ya menos ki suaramu ngoreke jagat wirata ayo rene Balawa Raden Rajamala piye rene omong karo kowe Rajamala arep omong piye? Aku tak omong karo kowe ya. Ki mumpung wonge kari sithik. Raden Rajamala arep omong apa? Kowe arep ngendika apa karo aku? Aku arep omong karo kowe nek mike isih nyetrum.
Wah, mbok arep omong ngono, gak. Aku arep omong karo kowe ya Balawa. Mumpung iki ora ana wong sing ngrungokke. Mumpung urung lekas le awake dhewe pertandingan. Kowe nek isih pengen slamet, kowe isih pengen beleh kebo, isih pengen beleh sapi, kowe bali wae. Wah, bali piye? Bali wae teges kowe ora usah sida gelut karo Raja Mala. Wah, ora sida tegese piye, lire piye, dasare opo? Marga wis tantepi tekadku nggonku bakal ngrungkebu bumi Wiratra. Kowe bener ngrungkebi ya ngrungkebi ning kowe ngalah wae. Ngalah wae kowe reka-reka kalah. Ayo mulya wae. Mulya wae mumpung urung tatu arang keranjang awakmu Balawa. Ora sasida gelur karo aku Balawa. Ah, Raden Rajamala, piye? Yen to mungguhku kowe ngomong kaya ngono karo aku ki padha karo ora ana ajine. Ora ana ajine lire piye? Dasarmu apa kok iso ngucap kaya mangkono? Ora ana ajine teges Senopati Wirata sing dikondhangke ampuh dikondhangke sekti dikondhangke Digdaya. Sing jeneng Raden Rajamala ora ana tandhinge yen to karo anak tukang pejagalan. Piye? Ora ana tandhinge yen to ditaker kadigdayane karo anake tukang jagal kebu, tukang jagal sapi. Balenono oleh ngomong piye mau? Balenono oleh ngomong piye? Muni piye kowe mau? Kowe ngomong nek kadigdayanku nek ditaker karo dapurmu rene apa-apane, Kowe omong karo aku nek kadigdayanku ditaker karo anak tukang pejagal rono apa-apane. Buh. Biangsat elek kowe. Balenono terusno ucapmu sing kaya mangkono mo. Yo, tak arani ora ana ajine apa-apa. Mergo kowe ki derajatmu Senopati, aku ki mung anak tukang jagal. Wah, aku ki derajatku mung kawula. Aku wae wani arep nantang, arep gelut tanding yuda karo kowe. Kena ngopo kowe sing luwih digdaya, kowe luwih duweni derajat pangkat, ora wani mungsuh jagal Birawa. Yen ngono Senopati Wirata sing jare kondhang kaluka, yen to duweni kadigdayan luwih kae mung ngayawara, ora beda karo wujude tikus sing ora duweni daya apa-apa. Diamput. Mung anak tukang jagal kok ngayawara cangkemmu, Barat. Hei! Balo, tekan kaya ilang-ilang gasmu, Barat. Hei! Woi! Mati lah. Sing ngomong nek ora tanding kadigdayanku karo diapuranmu sapa kowe? Mati ya.
Munio. Lho, Balawa. Balawa kowe lagi wae maju munggah ning blabar kawat kentheng waja kok wis jengkelang kaya ngono kuwi. Balawa ayo tangi. Ayo tangi kok ora sumbut karo ngendi kamu mau Balawa. Hei. Hei. Tangi. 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 Raden Seta piye? Dosa cahe. Wah, ngopo? Lagi munggah ning blabar kawat kentheng waja wis kalah iki karepmu piye, Balawa? Karepmu piye? Kowe arep mirang-mirangke putra Wirata, Kowe arep mirang-mirangke lek kowe entuk jago saka kasepuhan ki angel, golek jago sing awake kaya kowe iki angel, Balawa, angel tenan, Balawa. Kowe lagi wae maju kok wis mirang-mirangke kridamu ora iso tak jagake karepmu piye anggepe? Wah, Raden Seta, piye? Aku tak takon karo kowe, piye? Kowe tau apa ora? Tau ngopo? Nyambut gawe ning wetengmu kothong kowe tau apa ora? Ya tau jane. Rasane piye? Neng awak nggregeli kabeh. Neng utek ora iso nggo mikir. Padha karo sing tak rasake. Wo alah Balawa, Balawa kowe iki bulno ngelih to, ngelih. Wah, ngerti wong cangkeme putih ora ndang dinae panganan. Wah. Jare kon poso, sing poso ki rak Ratu Wirata saknayakane. Kowe ora poso? Gak. Gak anggapmu kowe iki wong kene ngono apa piye? Gung, lho. Sing poso kuwi mung Ratu Wirata karo nayakane. Iya. Terus kowe ora? Gak. Sebabe aku sing nyambut gawe. Wah, wong nyambut gawe kon poso tenan pudar. Ya. Wah, mbok omong mau to ning kedaton kok ya ora omong kowe iki lho. Jejer piyayake padha rawuh kaya ngono kuwi ora mung nek ngelih ki lho. Kewuh. Wah, derajat apa anak tukang jagal kok. Arep njaluk madang ning gone wong ewu. Isin aku. Wis kowe matura kowe njaluk. Kowe arep mangan lawuh apa? Kowe arep mangan apa? Tongseng, tengkleng, sego goreng, sate. Tuh. Terus apa? Omong balo karep mangan apa? Pangananku dudu kok bakmi kuwi dudu. Pangananku dudu kok kaya sing topangan kuwi dudu. Lho, terus apa? Wah, aku njaluk ingkung gudel. Ingkung gudel? Piye? Ingkung gudel? Yo, njaluk opo pira? 7 cacahe. Ingkung gudel sing isih temaron. Ingkung gudel 7 cacahe. Yo. Terus apa neh? Wah, aku njaluk dimasake macan kumbang guling 5 cacahe. Macan kumbang guling diguling. Yo. Kriuk ora? Yo. 5 cacahe. 5. Terus apa neh? Ombene es teh dawet. Tuh. Wah, aku njaluk 7 gendrong. Banyu 7 sendang sing beda-beda. Kere nglawi kowe. Penjalukane kok werna-werna. Wah, aku warang mergo kuwi. Nek kowe arep ngangkon aku nyambut gawe wetengku ngelih, ya ora apa-apa ning aku kalah. Ya sak goleke Balawa, madang sih ayo. Woi!
sanggepe mung anak tukang jagal kok ngendel-ndelke parat. Mungsuh Senopati ora ana tandinge apa-apa. Balawa, wah kowe kok metu saka pertandingane karepmu piye? Kowe kok ilang saka len? Balawa ora ketok irungmu nyandi wae. Ya wis syukur nek kowe wis ngaku kalah Balawa. Wong Wirata. Wong Wirata sawangan Balawa wis kalah musuh Raja Madya. Woi! Waya! Wah! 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 Waya! Wah! Wah, bayo. Balawa, aja edah. Wah! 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 Iya. Wah! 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 Ada. Ah! Wah! Wah! Iya. Wah! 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 Wah. Wah, la taala. Bajiger. Wah. Menungso edan. Reti wong lagi pengumuman nek kowe kalah kok. Wah, cengelku to tungkak mak. Diak. Ayo. Apa dikira aku ora iso males karo dapurmu? Wah, edan. Wis Balawa, piye? Kowe ngajar aku karo klomat-klamet cangkemmu iki ngopo? Wah, bar madang aku. Bar madang kowe? Yo, durung. Wah, aku wis suwe ra tau nyenthok mbako. Syukur-syukur Balawa. Malah gak duwe turahan kok. Yo. Wah. Aduh, ngaso sik Balawa, ngaso sik. Ora ana tembung asu. Wis munggah ning mlapar kawat Kendeng Waja kudu wani ngalahke ngasorke Kridani Jagal Bilawa. Kok sombong banget sih kowe. Yo, arep ngejak apa tak ladeni? Kowe arep ngejak apa sing tak ladeni ayo? Arep ngejak tinju. Kowe arep ngejak smackdown. Kowe arep ngejak pencak silat. Wah, ladeni yo. Apa dikira aku gigrik weruh diapuranmu yo? Lena pangendiamu candak sirahmu poteng wandamu gandul ndasmu. Kendangnya gak dinger apa piye? Kok nek mulih-mulih tengeng lho. Ingeren mumpung isih ana wektu. Mulih-mulih tengeng mah repot. Oh! Wah! Ngipatke awake men penak staminane.
Awas kau. Sini. Tudinge kurang dawa. Ha! Yo ngejak tinju kowe sajake. Hai! Hai! Wah, wah, wah. Urung-urung kok wis kejentos ta. Wah. Kecil nek mau mungsuh kowe. Rene. Sing siji kurang dawa, sing siji gegeden. Muni ae. Sabato. Wah ya ya. Wah. Kakrokane. Rusuh banget to ki. Sini kau. Meripatmu kaya ngono ae terus melirik-melirik kowe ya. Rada suwe karo olahraga. Wah. Ombo anggap aku kalah mungsuh. Sini yo. Sini karo rene yo. Dadi siji dadi sene yo. Padha karo tuku bensin 2 liter disingkat dadi benter. Mangkat wonge saiki. Emang wedi nek gapite putung. Anyar e.
1.500 ya. Jauh bala. Wah. Ha. Aduh. Aduh. Ah. Ah. Ha. Ha. Wah. Mas. Kakang Mas. Piro Jomolo? Ciune wae tersih. Wah. Entek. Wah, piye? Nggih doping. Wah. Hat. Ha. Ya. Ha. Oh. Ha. Hut. Ha. Tuh, weh, piye? Wah. Titikku. Wah. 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 Bentar. Au. Hilang masa depan. Aduh. Wah. Wah, dicuek. Hat. Wah, deplok raimu. Aduh. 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 Wah. Aduh. Wah. Wah. Walah. Walah. Urang dikapok kowe. Ente mau. Ada. Wah. Woi. Rene oe. Cak kudran kok bayi ya. Wah. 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 Ada. Wah. Wah. Ada.
Wah, godone kela-kela. Ha! Wah, woi. Marat. Parat Balawa iso nyekel gada-gada siliyane kok mempeng men kowe. Ayo. Nek isih pengen urip, isih pengen seger leh mudut. Luwung becik lereno ngalao. Kowe Raden Rajamala, taun ana winton ana aku ora bakal ngalah. Taun ana winton ana aku ora bakal ngalah. Mungsuh kowe Balawa, aja kok dapurmu. Ratu Wirata, Koko Prabu Maswapati aku ora bakal sudi nek kon mati.
jemblungaken wonten telenging Sendang Watari. Nenggih Sang Raden Rajamala ingkang sampun sirna margalayu. Den belah jangganing Sang Raden Rajamala den putung dening Sang Jagal Bilawa prasasat kaya dene kebo ingkang wis nekani marang padine. Tanggaping gatiri Sang Rupa Kenca miwari Sang Kencaka Rupa nyemplungaken ingkang rayi Sang Raden Rajamala wonten saklebeting Sendang Watari. Pangangen-angening pangangkah Sang Raden Rajamala saged timbul kaya wingi uni nanging kocapa nalika semanten Sang Jagal Bilawa ingkang laku culika dawuh lan ingkang rayi nenggih Sang Kedhi Werhatnala nglepasaken wujuding panah aran Kyai Brahma Warastra paringani Sang Hyang Bathara Brahma nalika semanten dicemplungaken wonten saklebeting Sendang Watari. Kuwandaning Sang Rajamala mboten timbul malih nanging sirna margalayu saknalika Sendang kobong kayata dene gunung ingkang nedya muntapaken wujuding lava. Lava basane apa gak dong? Nalika semanten kuandari Sang Raden Rajamala ajur mumur geseng gosong kaya arang. Wah, Kyai Rajamala. Wah, Kyai Rajamala. Kyai Rajamala. Ora tatanan sapa sing wis wani tumindak culika nggendak sikara karo adhiku Rajamala Balawa aja mandheg parat. Balawa aja mlayu, Wadya Balawa doyak, ayo doyak. Salindri Mbahyuku. Mlayu-mlayu ngopo gedres getih kukumu kaya ngono? Wah, duyau-yau wong. Sapa sing ngoyak-oyak karo kowe? Wah, gelem ora gelem kowe kudu nulungi aku. Sapa sing ngoyak-oyak kowe? Tulungono aku. Sipat kuping kaya ngono ditakoni ora wangsulan bet-bet Gusti Raden Kencaka Rupa nembang kok sae sanget wilah jagat dewa Bathara ya jagat Pramudita. Oh ya ini kok wis dum-duman amplop nalisir saka anggreng-gring kautaman kusik
nggonku ngoyak kelawan sing jenenge Jagal Bilawa nganti mlebu pasar. Malah iki ketemu karo cah wedok. Mongko tak sawang kok katon mening. Sapa kowe, Dik? Nuwun sewu, kula menika abdi dalem Taman Keputren. Lah dalah. Abdi dalem Taman Keputren? Inggih, Raden. Wah, lah kok klithian turut pasar? Mongko ambumu ki wangine ora jamak-jamak. Engko nek kowe mlebu pasar, mongko pasar ki nggone reget. Pasar ki nggone reget, nggon suker. Kok nek nganti ambumu kecampuran karo ambu iwak-iwak kaya ngene iki apa ora? Lingsem. Nuwun sewu, kula wonten wonten pasar menika wonten peken menika kula menika dodolan. Weh lah, dodolan? Dodolan apa? Nek dodolan terus pira bayaranmu saben kowe dituku karo wong? Senes kok awak kula ingkang kula dol menika mboten. Ayo. Jagongan sik karo ben tekul le madang. Inggih. Inggih, Ndara, inggih. Ya. Kowe dodolan apa? Kula sadian lisah wangi. Oh, minyak wangi. Inggih. Walah, lah jenengmu sapa? Kula ingkang abdi pun Salindri. Salindri? Inggih. Kusik, apa kowe abdine anakku Utari? Inggih, lakar kalersan mekaten Raden. Wilah jagat Dewa Bathara. Wah. Aku ora nguyak karo Bilawa ora pathek enah. Wis ketemu bocah iki wis ayem atiku wis marem rasaku. Salindri, wonten dawuh Raden. Aku kuwi janjane wis suwe lho ngincer kowe iki wis suwe aku iki. Wis suwe ngincer kowe kapan aku iso ketemu karo kowe. Aku mau ngerti rupamu ning ora weruh jenengmu. Pendak-pendak aku arep takon atiku kok ndrodhok. Inggih. Malah sagendakan iki aku iso sak bejagong karo kowe. Wah, lah dalah. Kaya wong ketiban daru nasibe Raden Kencakarupa. Kersanipun Raden Kencakarupa kados pundi? Kowe nak tak pundhut garwa ngono piye? Nek kowe tak pundhut garwa piye? Nuwun sewu Raden, janjane kula niki nggih gelem mawon dipun pundhut garwa kalian paduka. Ya, jalaran kula menika kalian semah kula menika sepisan kemawon dereng nate dipun gepok senggol. Lho kowe wis ndek bojo nek ngono? Inggih sampun. Bojomu sapa? Bojomu sapa tak omongi? Tak omong ning bojomu nek aku wis arep nembung karo kowe. Inggih. Aku tak omong ning bojomu. Lah kok tegel timen bojomu ora tresno karo kowe. Malah gawe sengsara atimu, gawe ngrantes pikirmu. Ora pantes, ora patut disesuwe lehmu mbangun bali wisma karo garwamu, Salindri. Sapa bojomu? Omahe ngendi aku tak omong. Nuwun sewu semah kula menika sanes kok wujudipun tiyang. Lho, udu wong sanes. Dewa ngono apa piye? Sanes nanging semah kula menika wujudipun Gandharwa. Semah kula menika wujudipun Gandharwa. Pramila kula menika bingung kados pundi anggen kula badhe lulumban katresnan kalian semah kula menawi semah kula kemawon wujudipun Gandharwa Raden. Kakya trisang kapirang uri nangkul kinempet kempet dosang ketaning bawono wilah jagat Dewa Bathara. Wah, mane-man wong ayu. Wong ayu putih resik kaya kowe kok trima ndek bojo gendruwo. Inggih. Nek ngono sepisan kowe kurang tau gepok singgol lawan garwamu. Dereng, pangestunipun dereng. Oh, nek ngono isih rapet. Asih. Walah. Kok iso entuk bojo gendruwo ki? Larah-larahe kepiye Salindri? Salindri larah-larahe kepiye? Inggih, kula menika dipun damel tumbal kalian tiyang sepuh kula kagem pesugihan. Oh iya.
Oh ya patut, ya pantes mulo ku dipek bojo karo Gendruwo. Inggih. Wis bakune kowe gelem tak dhaup. Purun. Wong kula kalian semah kula menika kula ugi mboten ngaraos tentrem malah pendak-pendak dina padu kalian semah kula. Ya wis ora apa-apa. Aku methuke bojomu kudu jam pira? Wancine apa? Kula aturi manggi semah kula mangke tabuh kalih enjang wontening ringin pojok beteng sisih wetan negari ing Wirata sinu Raden. Ya wis. Nek ngono aku tak tata-tata mengko jam 2 esuk tak pethukne garwamu Salindri. Ngopo nglasut-nglasut barang? Wedi. Wedi ngopo? Ndelik. Wah, diuyak rupa kenca rupa. Ora apa-apa aku ki wis do ngayu tangi. Dong piye? Balawa. Piye? Aku ki malah arep dipek bojo karo Raden Kencaka Rupa. Terus Aku gelem. wah, wong legan golek mung-mung. Arti aku kuwi ndek pro kontra karo wong Wirata, malah kowe gelem dipek bojo. Kosik to aku omong nek aku wis ndek bojo. Terus Aku omong nek ndek bojo wujude Gandharwa, sing tak arani Gandharwa ki kowe. terus aku kon ngopo? Mengko jam 2 esuk utawa jam 2 bengi Raden Kencaka Rupa arep methuke karo wujude Gandharwa. Nek iso piye carane wae kowe ben awake dhewe iso slamet ben aja konangan Balawa. Wah, deplok ndase. Andangu wujuding Gandharwa risang Kencaka Rupa nalika semanten ingkang anjlok saking sapucahing aron ringin ingkang mapan muring pojok beteng sisih wetan negaring Wirata sanes kawujuding Gandharwa nanging sang Jagalabila andheplok mestakaning sang Kencaka Rupa dadi geladran depani Bantala. Gandharwa metuwa Gandharwa Jakaya bocah cilik iki rembukane wong gerang iki rembukane wong tuwa bojomu Salindri tak peke. Ontran-ontran apa iki? Oh, Kyai Kencaka Rupa, Kyai. Balawa. Wah, menungso padha ora duwe tatanan. Wah, Balawa menungso ora tatanan. Balawa aku njaluk urip, ora tak toke urip.
Woi. Wah, edan apik tenan iki. Hoi. Wes, entek. Entek senopatine Wirata. Entek kabeh dayane sing negara Wirata. Mas Wapati, entenono iki piwase Prabu Susarma Parat. Oh ya. Hoi. Sring Astina Maha Prabu Duryudana Larining sun Rakutara Wijiling mangandika den kabareng Diwangsek mana madiri duwi ana sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara paman Pati Arya Sengguni kawula non wonten timbalan kang adhawuh paduka nggih anak Prabu Jaka Pitana amiji dumateng piswanipun ingkang bapa paman wonten timbalan nggih sampun sawetawis wekdal ingkang putra ing Ngastina pun Duryudana ngawontenaken pasewakan rikala semanten sapirembakan ngrembak babakan para Pandhawa ingkang dados buangan wonten telenging wana Kamyaka sampun badhe ngancik wekdal sampun purna anggenipun para Pandhawa dados buangan sesinga wonten ing wana Kamyaka Paman Arya malah menika katingal sawanipun Nalindra menawi ingkang putra sawang menika Nalindra saking latah sabrang Paman Arya nuwun sewu anak Prabu kula kok mboten nate utawi kula kok mboten nuwun sewu pripun Paman kula kok mboten nate kepanggih kalih Nalindra niki
Kula kok mboten asing kene. Dipatih ki ngomongane yaene kok wis teng Clemeng lho ra. Oh, dumeh wis entuk sego kok. Wah wis warek wetenge terus ngomong sak geleme dhewe ra. Wah, sesuk nek anak Prabu Bapak turu atus pundi? Dik Joni niku mboten sah dipun sukani daharan makman napa-napa. Ya mesake kaya saya guru. Kisana. Sira kuwi sapa aja ngira ingsun tumambu yekti saweg sepisan iki ingsun wanu. Jeneng para kuwi sapa Nalindra saka ngendi? Kisana. Wih, latala. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngara wayah Bathara jagat. Sinuwun. Sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Mbok bilih paduka Sukti mestani dhateng jasatipun ingkang abdi. Kula menika wingking saking negari ing Trigarta. Kula menika Nalindra ing negari Trigarta. Kula pun jejuluk Prabu Susarma. Prabu Susarma. Nggih Prabu Susarman. Prabu Susarma ya Prabu Susarman Nalindra ing Trigarta. Pancen kepara nyata sinuwun. Nuwun sewu. Sewu-sewu kapatanipun ingkang abdi mun catur wonten ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Kula tadha wadana sinuwun ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sungkem mangabekti kula kunjuk. Ya ingsun tampa Prabu Susarma. Pangestu ingsun tampanana. Yai Nun sampun kula tampi kula pundhya karya jimat. Mugi dayanana kasantosan lair lan gesangipun ing abdi pun Susarma. Ya Prabu Susarma nanging dudu kuwi ingkang bakal ingsun paringake dawuh lawan jeneng sira. Jeneng sira kuwi durung nate tepung lawan panjenengan ingsun teka wektu dina iki sowan ngabiyantur monggo tanpa tinimbalan lan janur gunung Kading Aren ana wigati apa sinuwun ingkang sepisan sowan kula tetinju dhumateng Karajan Paduka ya ngaturake gungih panuwun dungkap monggo kalih kula badhe miterang miwah kula badhe caos uninga caos priksa wonten ngersanipun Sunan Prabu Duryudana. Bilih dinten sak mangke negari ing Wirata sampun boten nggadhahi senopati. Negari ing Wirata sampun boten nggadhahi daya kekiyatan. Awit tiga senopati negari Wirata inggih menika ingkang sepisan Raden Rupakenca, Kencakarupa kaliyan Raden Rajamala sampun sirna margalayu. Awit saking pangreka dayanipun ingkang abdi pun Prabu Susarma. Pramila sowan kula menika namung badhe ngandi dhumateng paduka Gusti kula Sangata Sinuhun Prabu Duryudana. Kastuwa paduka nderekaken ingkang abdi ingkang ngraying Trigarta. Samangke badhe mbedhah bumi negari Wirata sinuwun. Sorote pandam sumula amadhangi jroning masarean ngenani wadana lir katon kang remu-remu kalingan ngangrangan sang tiyah manah engkong sumungkam guling sang kakung mangrarapa baboe maneman piraten tek Parantaya Sungkawa Pamandarya wonten timbalan anak Prabu mriku kados pundi? Lah nggih kados pundi? Kula dipun kandhi kaliyan Nalindra ing Trigarta supados bedhah negari Wirata. Kamangka kula menika mangertosi negari Wirata menika tasih negarinipun Eyang Maswapati. Eyang Maswapati menika tasih pepundhenipun ingkang putra. Kados pundi menika paman? Lah nek miturut kula nggih nggo dibedhah mawon. Wong nuwun sewu lho nggih. Anak utawi tedhak turunipun Prabu Maswapati menika kaliyan paduka anak Prabu Jaka Pitana menika aluripun tasih radi tebih. Tasih radi tebih lho nggih. Kamangka kula nuwun sewu sing jeneng wong tuwa niku dikapak-kapake ana. Mesti namung wontenipun namung nderek kaliyan manut. Kersanipun Pamandarya pun nggo dibedhahke mawon. Bapa turu kados pundi? Oh, kula nggih sarujuk kaliyan apa sing diaturke.
adik Susarma menika. Kula sarujuk menawi negari Ngastina jajanipun menika dipun lar dumugi negari Wirata. Ah, leres penemban Durna leres. Ah, bener Kak ya. Monggo, sampun ngantos wiki ringa-ringa sakmangke kula kanthi bedah negari Wirata gelar jajan. Sakmangke menawi sampun kabedah negari Wirata ingkang sepalih wonten regemanipun Koko Prabu Duryudana lajeng ingkang sepalih wonten regemanipun ingkang rayipun Susarma Sirwun. Ayo tak kanthi Prabu Sarma. Monggo Beneban. Oh, ayo Prabu Susarma. Sukramangkara tumpak minta tete kan apa sumawara cita anggara kata Buta Maesa Respati mintuna Eka Twi Catur Panca Sacapta Asta Nawatasa Lumampah tumuju negaring Wirata Sang Prabu Duryudana miwah Nalendra ing Trigarta Sang Prabu Sarma miwah sedaya para wadya bala saking negari Ngawangga menapa dene negari Ngastina. Nalika semanten lumewat wekdal sampun